Welas kelawan asih menuwun yang maha agung mugia angsal pitulung mugia angsal rahayu angsal barokah saking kula separakan mugia angsal slamet Bapak panitia Ibu panitia sedaya angsal papayu sing para wali warisan sing nenek moyang seumur bakal ilang sing wajib dipusti-pusti seni sandiwara duwi warna pimpinane mimika jiwa sriri penguruse Ayunda Mas Haja Wiwit Rini Widiawati alamatnya Desa Santing Kecamatan Elosarang Kabupaten Indramayu sedaya sami nyakseni sedaya sami ngormati pilih kirang tata titi nyuwun agung pangapunten sesepuh warukawung nyuwun jembara pangapura nyuwun agung panitia dewek kang doa iwane gede aja lali papai nanda papai mega papai nanda bos kusen kanggo Mas Dede bos ayam akolis sedulur sing baru royo mama kumu kesugengan iduleti minangkane mamaku Sugianto dewe Pak Guru Tarki minangkane sing ditembangi papae dinae gede papae dina sareng mamaku kesugengan kidul kanggo ibuku Elisa gede aja
kalali bae selawase enggo mamaku agung mamaku waruh kawung dewek bumi panitia dewek kanggo aiwane kedik minangkane sing ditembangi mamae kiwe kedik minangkane bos mebel saking Karangwangi kanggo papayananda bos kusen saking Cirebon Girang mamaku kesugengan kidul calon majikan aja lali bae selawase minangkane mamaku Sugiantoro dewek kanggo bapak guru Tarkie kedik papa Edina ibuku Elisa kedik kang benyoe kedik bos lawang Cipinang mamae Titis kedik kanggo mangalim papai megae kedik Mas Dede bos ayangam kanggo Mas Kolise kedik minangkane sedulur sing waruroyong dewek bapae Sakie kedik minangkane sing ditembangi bos Telat Tongor mamae Akmangal aja lali bae selawase papayananda ngaturaken maturi kesuwun bongos kusen Cirebon Girang mamaku kesugengan kidul kedik ngaturaken matur kesuwun kanggo bumi ketua panitia mamaku agung kedik mamaku waruh kabung iwane kedik ngaturaken matur kesuwun papae Mega kanggo mangalime kedik ngaturaken matur kesuwun kanggo mamae Kyu aja lali bos mebel Karangwangi matur kesuwun bos Telat Torot sekuat mamae Akmal ngaturaken matur kesuwun kang benyoe kedik bos lawan Cipinang sareng mamae Titis kedik sing duwe waruh kawung matur kesuwun kanggo Mas Dede bos ayangam ngaturaken matur kesuwun papae Kolis wong waruh royo ngaturaken matur kesuwun mamaku kesugengan kidul matur kesuwun Pak Guru Tarkie kedik papae Dina dewek kanggo mimiku Elisa kedik minangkane salon majikan ngaturaken matur kesuwun mamaku agung sing ditembang aja lali papae Nanda papae Mega mangalime kedik kang benyoe kedik sing mirengaken mamae Ariska sing duwe Santi Nok Ika kedik sing duwe Sinartani
kedik bos kusen Cirebon girang papai nanda kanggo mangali me kedik aja lali bos martabak pancawarana kedik kanggo papai mega sesepuh waru kamu pemuda waru kamu minangkane mas toyib papai kolis wong waru royong dewek kanggo mas dede bos ayang papai jaki bos traktor cengkong kanggo mamae akal minangkane sing ditembangi bos mebel Karangwangi kedik mama tiu dewek kanggo kang benyo kedik mamae titis aja lali sing duwe waru kamu mamaku kesugengan kidung mamaku Sugiantoro dewek kanggo paguru tartia kedik mimiku kesugengan kidul kedik minangkane salon majikan papai nanda papai mega mangali kedik kang benyo kedik mamaku aku mamaku waru kamu aku mie kedik kang iwane kedik aja lali papai jaki papai kolis mas dede mamai Ariska bos Dharma Ayu wong gadingan ayahe Akila bos kocolane kedik sing ditembangi aduh sesepuh waru kamu sing ngormati lagi durung dadi siji mamaku pengen apa dituruti papai nanda jaluk gelang diupai pengen kalung dituruti selalu disayang-sayang gawe hati kita seneng sekian wis dadi siji Ayunda Jawiwi arang-arang ditonggo ningno Indria kedik boro-boro turu bareng kaya wong wis ora demen disiksa rasaning dada gawe ati kita larang wong rumah tangga blik duke siksa batin yen wis ora suka antaraken ning wong tua kula gak ngerti sampean wis duwe rapi tapi aja nyiksa kula ora sanggup nyangga lara atine mamaku lara batine lara segala jalanine sekian wis
disiksa rasaning dada gawe ati kita larang wong rumah tangga blik duku siksa batin yen wis ora suka anterake ning wong tua kula gak ngerti sampean wis duwe rapi tapi aja nyiksa kula ora sanggup nyangga lara ati nek lara batin nek lara segala galane lagi durung dadi siji nokinul pengen apa dituruti jaluk gelang diupai pengen kalung dituruti selalu disayang-sayang gawe ati penasaran siring-siring mawat lamat gamelane kepireng sing ketebian mamaku agung minangkane sing ditembangi kanggo abu mie gedhe minangkane ketua panitia iwane gedhe bapae nang gawe gedhe kusen cepon kira aja ngomong digawe bapae polis wari royo mas dede rumus ayam nokinul papae beyeye matur kesur kanggo mangan limendi aja lali bae selawase papae mega matur kesur papae beyeye matur kesur mas tedung dik mas tedung matur kesur mas tedung pasukan baru tahun utara jalani bae selawase kanggo bos mebel Karangwangi mamae kiu dewe aja lo lamun kanggo kang benyoe gedhi mamae titis lali-lali bibi sadali mamae
dunge gede khusus kanggo pasukan Warukawung kanggo pasukan Warukawung Utara mamaku mimiku kesugengan kidule gede minangkane calon majikan mamaku biar toro dewe kanggo pagungutar kie kedik mamaku agung sing ditembang mamaku Warukawung dewek sareng papai beyenok inule kedik mangalim papai mega papai nanda bos martabak lan sawarana kedik bos ayam mas dede papai kulis waruroyo bangirang pinteran kedukanik sing karinyawa mandana silakoni bos dharma ayu ekedi munggae akila dewe bos kocolan gadingan menjalani selawasi pamai ayu bos nebo bos nebo karangwangi atur kesuwun pamai ayu bos nebo karangwangi kanggono inule gede papai megae gede papai jaki gede mama Akmal Ajalali kang benyo gede mamaku kesugengan tidur mamaku Warukawung abumi ketua panitia Pak Iwan sing mamai ayu bos nebel karangwangi papai jaki bos uset wong Cirebon biang papai nanda mas teduk sing ditembang mas toyib pemuda Warukawung mamai ayu kanggonan benyoe gede papai kolis mas dede mamai ayu kanggo papai beye nok inule gede papai nanda mamaku agung matur kesuwun